Oh, Kanjeng Hyang, Kanjeng Hyang. Jimat sesembahan kula yang kepunden kula mangke prateng delahan. Hyang sepinten lepat kula diagung pangaksama paduka Kanjeng Hyang. Ngantos kula ketaman lelampahan iki kados mekaten ambek bilih. Kula kalepatan kawan paduka Kanjeng Hyang Penemban Begawan Wiyasa. Hyang dosa menapa ingkang kula sandhang lan pidana menapa ingkang kedah kula lampahi jer paduka Kanjeng Hyang ingkang paring pidana dumateng jasad kula Hyang. Wonten dawuh aja kaduk ati kajron penampa sira ora luput ya nggih Baladewa. Nadyan jeneng sira iku mau wong sesongaran wong brangasan. Nanging tegese kuwi resik atimu ora kengguh marang takartine ngangkara murka pun kaki banget nedha nrimo kowe nemoni lakon kang kaya mengkono kuwi mau ya sabab anggonu mbiyantu karo pun kaki rak ya mengkono. Inggih kasinggihan dawuh paduka Kanjeng Hyang mekaten. Wajan alit sakit ageng dumuginipun pejah ingkang wayah Mandura. Kula namung badhe mbelani kaya paduka Kanjeng Hyang. Ambeke ngangkara murka ingkang kados ngaten menika kala wau, kiranganipun menapa paduka Kanjeng Hyang tartamtu inggih priksa. Ya. Baladewa, kula wonten dawuh, Hyang. Yo. Malah pun kaki ngucap syukur marang pangwasaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Dawuh pangandikaning Bathara, sapa wae ingkang suka sabiyantu kelawan pun kaki uga bakal antuk nugraha. Baladewa pun kaki dalasan kadhangira para Pandhawa antuk nugraha ing tembyene bakal bisa moksa sirna sak aragane. Kalebu kelawan jeneng sira kulup Baladewa ing tembyene sira uga bakal bisa moksa Baladewa. Aduh, Kanjeng Hyang. Wah, dadah. Oh, Kanjeng Hyang. Sesembahan kula Hyang. Basan nugraha agung ingkang paduka paringaken dumateng jasad kula. Ngantos kula ugi kasawaban dumateng wahyu paduka kamulyan paduka Kanjeng Hyang dalasan kadang-kadang kula para Pandhawa. Adiku para Pandhawa iki lho, Kanjeng Hyang. Woi, lah salah. Dalah. Yayi Kresna, Yayi Werkudara, Juna. Kados pundi Koko Prabu? Ya piye jerabang kakangku. Kados pundi Koko Prabu? Ing sekawit pun kakang paribasan kaya wis remuk-remuk awakku. Kaya ajura-ajura. Wandane Prabu Baladewa. Nanging ora ngerti ya Yayi Kresna pun kakang diparingi pitulungan kawan Kanjeng Hyang Peremban Begawan Wiyasa. Pun kaki sing paring pitulungan ya nggih Baladewa kuwi awit saka keparinging Gusti kang ngakarya jagat.
Aja kleru penampamu. Nggih badhe kados pundi wong ngertos kula kaya paduka Kanjeng Hyang. Ya. Wis dina iki Arjuna wonten dawuh Kanjeng Hyang. Sira isih duweni pakaryan. Pakaryanmu rampungna tinimbangane dadi andeng-andeng ngribeti uripmu. Ngestaken. Yaksa gura rupari sedeng Narendra yaksa lelaku kang malwaya ingkang Yana Narendra yaksa gemprong-gemprong sumbar tak matiya-tiya kowe sapa Sumurup Ratu Ngimoy Mantaka Prabu Danu Kawaca putra swargi Prabu Niwata Kawaca sapa manengah Pandhawa kekasihku Raden Arjuna ya aku Begawan Ciptaning sing nyirnake bapakmu lha ya Ladalah Kakah perkosa ngrewangi Janaka Sawa. Aku Kakang Werkudara. Werkudara ya. Ora patut musuh karo Jlamprok. Najan kowe karo Jlamprok bakal ya mudhar. Ning kowe kudu tanding karo aku babak padha jajake. Kokot getihmu wae. Lembu kotak dan Jlamprong maido karo gerang aku bakal preso materi buta berkasaan iki
Wah, jlamprong rene. Iki to jatoke ning kene. Aja mbok kali-kali keceke kene. Maido karo aku nyepelekke karo Werkudara dianggep aku kersa mateni karo buta iki mau. Mengko dhisik perang ya perang ora ya kudu nganggo tatanan to di. Tatanan piye? Ora dadi tata diitung. Wajib kudu mateni mungsuh. Kusik to. Sambung rapete apa? Prabu Danu Kawaja iki mau yen karo Werkudara. Sambung rapete apa nek karo Jlamprong? Lho ana. Ora nagih perkara patine bapakne Niwata Kawaja biyen nalika si Janaka jumeneng dadi pandhita nang Indrakila biyen. Peparab Begawan cipta ning mateni Ratu Buta ana Kahyangan Suralaya. Prabu Niwata Kawaja sing bakal kepengin garwa Bathari Supraba sing mateni sapa Janaka. Lah kuwi anake iki ra trima males hukum. Atine bapakne sing adimares kuwi Janaka. Lah kok kowe melu-melu? Wah, nempil. Lho, nempil piye to kuwi? Weh, kok nempil-tempilan. Ora kaya ngono kuwi ya, Di. Ambak mung sak perang. Reh ning biyen Niwata Kawaja kuwi patine karo pusakane adimu Janaka Pasupati. Kuwi ya kudu mati karo Pasupati. Duwe apa kowe? Iki duwemu ning kuku. Nyelo-nyelo. Sambut gawe rekoso ora entuk. Lak grenengan. Kowe Prabu Kresna Begawan Duraweca karepmu kowe aja ngayomi kawan si Janaka. Janaka biyen mateni Prabu Niwata Kawaja. Ki anake ora trima ya dipateni meneh. Aku ora trima. Yen ora trima arep apa? Belakno pisan aku nyok tanpa ngono iki. Wah! Oh, Kakang Wisnu sing gedhe pangapuramu ya, Kakang. Bote aku iki dijaluki tulung karo Prabu Danu Kawaja kon ngrewang-ngrewangi. Lah wong angkara murka kok ya mbok rewangi Bathara Kala. Kowe iki ora ngono karepmu iki kepiye to? Ya bola-bali kowe iki Bathara Kala. Kala iki apa to? Kala iki wanci. Paribasan kowe iki isamu mung uber-uber ngoyak-oyak wanci. Mula kowe iki nganti ngoyak-oyak menungsa ora kok bermikir marang jati dirine. Sing dipikir kuwi mung perkara angkara murka supaya entuk kamukten. Mula do lali jati dirine. Minggat apa ora? Ora kok minggat aja takon itu. Pusaka Dwarawati sing bakal bisa nginggatake dedapuramu. Nek ora gelem minggat nganti pusaka Dwarawati ku ora tumama paribasane. Aja takon dosa. Yen to nganti ora wacake Caraka balik dadi.
Bupati. Wonten dawuh Kanjeng Hyang. Arep ngopo kok sajak sumengko pengawak Bajra? Kula boten trima. Singkir, Kak. Pun singkur pangwaos kula. Pun singkiraken saking Trasatwarga. Sing nyingkirake kuwi sapa? Lah kowe niat apa ora? Nggonmu ngabekti karo para pepunden. Kaya mengkono mau yo, Nggir. Aja rumangsa kalah dhisik. Aja rumangsa dupeh tuwa enom kuwi padha wae. Waton kowe lahir batin temu ngabekti karo pun kaki. Ya bakal lumintu pangestu marang kuwi. Duryudana, tawas padake kowe iki lati karo Pakarti ora nyawiji ucapmu karo batinmu kuwi gesek. Kaya Nggir, yen to kowe kepengin tentrem negaramu Ngastina, ya tetep ana ber budi bawa leksana. Lati karo Pakarti kudu nyawiji, aja kaya wah, mbok aidep. Madong dawuh yang kados pundi ingkang wayah Yayi Prabu Duryudana. Menapa mboten kepareng manunggal wonten pertapan Saptwarga kabeh Kresna lawan sira Baladewa lan kabeh para Pandhawa wis ora perlu mikirake bab perkara si Duryudana sakadang. Ya wis kabeh kuwi mau ora mrucut saka karma ingkang tinandur. Ora perlu mikirake bab perkara kamurkane si Duryudana sing baku dina iki. Bombonging tiyasing pun kaki tanpa upama. Para Pandhawa bisa nyengkuyung anggonku darbi kegayuhan mangun Saptwarga. Tegese ora mangun wujuding pertapan nanging mangun jiwaning para Pandhawa. Lan kabeh kang padha manunggal ana pertapan Saptwarga iki bisuwa sayuk sayek saeka praya nggone netepi marang jejiban. Rak ya ngono Kakang Semar. Nggih Penemban. Kula nggih nderek panjenenganipun sangat Penemban ing atasipun sampun sepuh taksih gadhah gegayuhan ingkang luhur. Rinten dalu namung napakaken dumateng putra wayah. Penemban. Kula pitados nang darbi gegayuhan ingkang kados ngaten menika mboten kagem jengandika piyambak nanging kagem sedaya para wayah. Jagat saijinipun sampun anekseni kautamanipun Sang Begawan Wiyasa. Ingkang mekaten Penemban mugi hayu-hayu rahayu ingkang sami pinanggih.